kene iki guys, kene iki biyen iki enek wit asem gede guys. Lek arep bali ngono kae nyegat mobil terdam ning kene iki. Nah. Iki jembatane saiki wis ganti. Ompo to saiki. Ya lek cowili to iki jembatan. Nah, ae nek mobil Elsa. Nek mengkok ngono ae, guys. Tuli. Oke, guys. Nah, ae kapuan ya, guys, kapuan. Lek nganan ning Ngawi, lek ngiri kuwi ning Jogorogo, guys. Jogorogo. SD siji soco iki arek areng Jogorogo iki. Jalane salus to, guys. Biyen kene blontang-blontang kene. Rata diombakne sak wit iki ketoke. Tapi yo aspale ora orang kantor-kantor banget ya. Yang penting dandani. Pinggirnya cor-corannya ke mek diuruk. Nah, ini kan saya kan bengkel ini sih. Bengkel sopo, bengkel leyang lo sopo seperti sih. Gue dia tau kayaknya lah saya gitu. Oh, jago dong nanti. Desa Tanjung Sari ini guys, Tanjung Sari, Jogorogo.